Ya sepenting ra wis tak dekno. Yo Mas Karjo, 1000 layangmu. Ngira sepantes tumunjung-yung Mas Entit. Bose ayam, Mas Maman, persiapan dan diangeti. Iya. Sepulayangmu tak simpen jroning atiku. Taun no windo nono tak anteni dhewe ing isih ing tresno. Boten siang boten dalu wong ayu mongkan sata antu aduh sayang aku buat dia Mas Dagang siap. Sinarengan Arseka baru bunyi makaryo susun tunjuk sepi lali telepon Mas Entit siang dalu ngetepi dalaman ing sepuh mantu simpen jroning atiku taun no windo nono tak anteni ing isih ing tresno. Boten siang boten dalu wong ayu sata antu aduh sayang aku buat yen kelangan. Wenake Gusti Allah. Mas Karjo, dalem izin biban iki mengke kadang niaga ingkang katempen nampi dahar kesane dahar hiburan sekorles riyin. Nggih. Dilajeng nggih.